tercinta, Bapak, Ibu, Tuan rumah yang kami hormati, juga para undangan penonton yang kami muliakan. Dalam rangka pada kesempatan suasana siang hari ini, hazatnya Bapak Eko Siswanto, Ibu Roasis keluarga, di pesta Walimatul Hitam. Ananda Kacung Faiz dan Kacung Adi diselenggarakan tempatnya di Desa Kedungeneng, Blok Rakan, Kecamatan Losari, Kabupaten Brebes, Jawa Tengah. Kami mengucapkan banyak terima kasih kepada rekan-rekan panitia hajat atas segala servis akomodasi yang kami nilai sangat menyenangkan juga memuaskan. Besar harapan kami, semoga dalam rangka memangku hajat dari awal hingga akhir nanti tidak ada aral yang merintang, sukses dan sukses selalu. Sekaligus doa kami atas nama pimpinan kerabat kerja Wiramandala kepada Ananda yang telah dihitankan, kelak dewasa nanti menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, berguna bagi nusa, bangsa, agama, dan negara. Amin. Amin ya Rabbal Alamin. Segera kami gulirkan pagelaran cerita pada kesempatan siang hari ini. Namun terlebih dahulu kami mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila di dalam tutur cerita ada kesalahan kata, baik yang disengaja ataupun tidak kami sengaja. Maklum kami manusia biasa, tempatnya salah luput alpa noda dan dosa. Petik yang baik, buang yang nista. Akhirnya dari kami atas nama pembawa acara, sesuai dengan kesepakatan sang sutradara dan asisten sutradara, mengingat, menimbang, dan memutuskan pagelaran Sandiwara Wiramandala siang hari ini dengan bangga bakal mempersembahkan sebuah cerita petaka Tumbal Sumur Jala Tunda. Petaka Tumbal Sumur Jala Tunda.
manunggaling budaya seni warisan sing para wali warisan sing nenek moyang saumur dibakal sirna saumur dibakal musnah seniman seni kang beli bakal ilang seni kang dipuja-puja dipujawan lan bengi abad lan bengi bumi neracayane murup manjurus kepiring sing ketebian ketinggal sing ketebian liru umpami inten selbeteng toya kumarilah cahayane daya saminyak seni sedeng ya sami miringaken lalampahan cariosan ing dinten puniki pagelaran wiramandala sandiwara Raden Mas Culeng pimpinane alamate saking bulak jati barang nyuwun agung ing pangapunten dada jembaring pangapura makluman usan ing dunya panggonane lan diluput yen kula kudu sepikir ning segala tindak tanduk kodo dijagal kula paden titengin saklebate denawa asih sakloyonge baden titeni mama tuan rumah ibu tuan rumah kan mirengaken senajan ragane anggang nanging batin konane tetep barengan baik mane wong sadulur ora bakal lali salawase ora bakal lali saumur masih kelingan saumur kulane masih kemutan bepajat ibu ajat minangkane sing hormati sareng mamae abis sekeding mimia abis kang hormati ngaturaken matur kesuwun ayahe pandu yene man katone mani yen melas aja suwe-suwe aja suwe
Dilali-lali anggur baya sonora bisa lali dilali purang gerbaya beli kelipur dan pengenawangas nambah kelingan mamanya abis mimi abis yang kedengat matur kesun kang hormati kantor mama tuan rumah sering ibu tuan rumah kang bayari senajan dilali-lali anggur baya sonora bisa lali dilali purang gerbaya beli kelipur nan berawas junjang mayang pamikula dega-dege dudu sanak dudu kadang sampean siji minangka soko gurune ayahe pandu minangkane sing mirengaken sing hormati bos Wiramandala dewe kong kang paling eman lan sayang aja lali selawase lalu lalu dekat semono ya punten Aki Jalak geder sing dadi putek kok kenang apa waktu-waktu kiyen sampean ngumpulaken para dukun para mbah aja ngaget-ngagetaken Aki Jalak sing birang-birang penjuruhan sing sambeng ana sing pegunungan para dukun lan para embah dikumpulaken lantas kayak gula-gulaan tujuan ne sampean apa sing dimaksud dikumpulaken para embah lan para dukun mestine wis kumpul kayang kenen kaya bahan ning sambeng sing pegunungan mesti ditakon ada tanda tanya ini Aki Jalak mendingan sampean coba jawab Aki Jalak Kisada iki kula Kang lan kabeh ahli petang petung si Kakang Kilada gawa kabeh para ahli petang petung para dukun para tabib yang memang ada keperluan Kisada jadi anak keperluan kuno Aki Jalak ya aja ngagok-ngagokaken kaya sing sambang akeh tamune pada kaya kasih pegunungan kaya tamu-tamune digagalaken nang gara-gara sampeyan ngumpulaken secara mendadak kono nang iya Kisada senajan ning omahe duweni kesibukan bener senajan ning omahe akeh tamu sing pada teka rongokaken Kisada takdir beli bisa dipungki nyadar beli bisa dipungki tulis waris bagia diri kecirimu mama apis mimi apis si keding kang hormati aja lali senajan mama apis sampun pada Kilada ning omahe pasti duweni kerepotan lan kesibukan kadang-kadang anak tamu si pada jaluk banyu siap
Kadang-kadang anak si teka jaluk penglaris. Kadang-kadang wong ajatar pada takun dina ya pada tekanin kilanda. Ya kilanda kasibuk ora sampeanku. Pada tuh ini kesibukan Kisada. Sing sambung pada besibuk. Lantas tujuannya dikumpulaken para dukun lan para mbah dadi siji ning hadepane sampean. Lantas tujuannya apa kono kilanda? Sengaja terkumpulaken sing tadi maksud kelawan tujuan Sok terang-terangan kilanda. Arab teka ning kali sapu Kisada. Ning kali sapu. Iya. Lantas mengkali sapu kuwi ada tujuan ritual apa maning kuning kilanda? Tutu Arab ritual, tutu Arab ruwat, tutu Arab ngarik pusaka tutu ini. Ya bokat ngumpulakan para dukun ki bokat anak ning kanan iki lebih berat konon dari jaluk bantuan ki gini kilada. Tutu masalah kuwen Kisada. Ya. Nang apa tegawa teka ning kali sapu tujuane Arab teka ning panggonane ki tersana. Oh, Tujuannya kokon menghadap karo ki tersana konon. kakang tersana sing ana ning kali sapu. Ya ya aku kang dadak-dadak kakang tersana aku ngumpulaken ku ya kaget dari gula pak ini. Si kakang dewek tujuane kayak kakang tersana durung jelas Kisada. Sebab apa? Kayak kakang tersana cuman ngupai weruh, cuman ngupai beja kelawan kilada. Kilada kawanan persatuan dukun, persatuan tabib, lan persatuan ahli petang petung. Oh, kokon teka ning panggonane kakang tersana, cuman kayak konon pesene. Ngancik wis tekaning janji ninggang wis tekaning masa ciriwan cibaga diri ketulis ki gawe janji adatnya digawa mikan papa yang apis mimi yang apis maka ngormati bengi. Ayari kula makang bokatku karena sampean wis soli beja, karena sampean sing awal pertama dipaini beja ning kakang tersana. Ya ku bokatku sampean ku wis weruh lantas lan tujuane. Si kakangnya kelale takon Kisada. Aya bener sampean ujar. Cuman pas dikongkon kilada kawanan pasukan para dukun teka neme kita, ya kang, ya kang, ya kang. Langsung be kita kan hubungi sira-siraan. Durung sempet takut tujuannya mah. Yang pikirannya sampean makuno mikirakannya kewenjani baik. Ya aku arep apa saudara paken disadari tutupuanku. Ah, hari tube-tube akan tamu ya kayak konon. tulis apa sih dikenal ning kilada ora? Ya wis geger kang sindarane kilada ku. Wis mancanegara tamu ning kilada. Pirang-pirang jagat kilada. Oh. Kilada iku wong hebat. Wis sampe tekang seprene nek sampe tekang wong kene gak pada bae. Bapak tuan rumah takon dinane sapa kono. Ini kilada ini. Pantesan beliau tanyakan. Aduh wani terang ayane kang. Wani ceria temen gini ayane ku konon kudu kang. Mulane si kakang buru-buru iku tekane panggonane kakang tersana ku kaya konon jago.
Mamai apis mimi apis sing ditembangi kantun mali mamai puput kang hormati ngaturaken matur kesuwun sareng Bapak Jati Jati Keding mimi tuan rumah kang mirengaken aja lali selamangse mamai puput makangor mati hari kula makono kang sampai tekang buru-buru ana sampeyan ngomong kok kokon kumpul ning ngadepe sampeyan sampai tekang ya punten-punten tin makini Haji terus Mas tak batalaken tak tunda dingin ning omah geser kena tamu kudu ditinggal ke ya sampeyan kayak beli urun jaga kayak kula bahaya padang kula enggak sampai tak tunda ya dudu sira bae ki sada yo kita gak ana wong loro ning omah tak tinggal ke ya kasih karena Prancis kah siap teka mengumah kana anu jeki jerabe kita jor kirim-kirim jaluk kokon kirim weh sukiki gak kirim sudah benira mangko kah aja watir ya kaya-kayanya bakun harapan kirim ya kodok teka mong kita lagi esok kok cuma tak batalakan kok sur kita repot dewe mana manis si rambatan siapa kono Sirian selawah jekeje menurut keluarga kita ki oh pentu rabi sur siap kok sungguh kapan-kapan diserki kawin bakale sekita pengasihannya kana kan kah bocah kuun mah maka tidak keliwat tak kamu ngumbah sekarang dian kaya siap sampeyan yangan yari-yari wong udah jaluk manengan hari gerung pengen dirabi harap sapa maning hari betul sampeyan pokoknya sinta kamang kita malah gagal ya pada keturutan kabeh pengen apa-apa kayak keturutan pengen apa bae bakal tekan ning kilada pasti keturutan ngancik wis tekaning janji ning gawe wis tekaning mangsa ciriwan cipang diri mamai puput sing ditembangi ngaturaken matur kesuwun sareng mamai apis keding miminge apis kanyak sedia jalali mama tuan rumah sareng ibu tuan rumah minangkane sing hormati masih ngormati yari terusnya naman dikumpulakan golong-golong marani mengkali sapu nuju manaku yang tidak aku bokat ning dinakian apakah ning dinasukiki ngono kah ya perlu lima dinakian kisada cuman yang kok ngeteni rata adem yang urude bakal jaga teh panas ku ake belanjane mandeg maning ngopi yakin mah kalem-kaleman baik hari sampean sing kana aku beli gawe ongkos ta beli sih yang isin-isinakan ya mbah ya durung suwe mau kah wajani lemani aditaruh menjadi kun sampean ya ada bencana bak anggo wong omah kisada masa arep digawa-gawa mah pantangan kita menggawa-gawa bencana ku ya prangsa kita katon mau ke angklop gede-gede karena sampean ya tertunda ning omah kanggo wong wadon oh tuas kita ada beli gawan duit maning ya mbak tadi pribit ini kita boka jarang pasane ana wong jaluk tulung ya tugasnya sira kudu ditulung ning dalan ki kuning dalan kuning omah ya aja sampai dua kebiasaan dua kemampuan dipendem oh kayak konon kisada ana wong teka ya kudu dilayani apa sing dari kepengenan apa sing dari penjalukane oh apa tamu teka oh ngancik wis tekaning janji ning wis tekaning mangsa mamai apis mimi apis aja lali mamai pupute gede minangkane sing hormati sareng ayahe pandu geding kang mirengaken ayahe pandu minangkane sing paling eman dewek
jalani selawase masa mamae puput ni mepupute geding sing ditembang aye pandongo mama yang ngapis mimi apis aja lali mama tuan rumah kang hormati ngajiri maratan lagi ngocek maratan jagat kaya nangis sejroning batin kaya sedih ning atine ning atine sabarilin sabato ya jelok pegat balen mantak bri duwe pekaya Tuhan ajak minangkane sing ditembangi aja lali selawase senajan dilali-lali dililipur beri kelipur nambah lawas dadi kelingan Kakang Lada yakin mau wis kaya ada kula-kulaan kaya wis beri sabar pengen langsung menuju ning kali sabuk ya kayane ki kayane wis pegel kayane ki ngadeg ki liren wis suwe ya waktu kapan kita harapan mangkat bebarengan gini Kisada kononggo sedelat maning ya ini suaris mangja diri keciri di gawa mandi keciri di gawa mandi ketika di gawa sebab kita iki jarang bahasane duweni kemampuan duweni kebisaan iki siji aja sampai pamrih ning sing aran wejani ya awas aja ngarepaken masalah imbalan kita nulung wong iku sing ikhlas Kisada sing ridho mama ibu pungut sareng mama apis mimi apis lalu